Sikropolokan tuminga perang campo samyo matali berdatit bileting koto dan nyanggung mangunjang niti benjang sangat cimice latinyo ngetali wus wonten dawuh sinipun ngawi sanggyaning Prawadyakala kepareng ambabarana ingkang sejati wonten dawuh sinipun sinuwun wonten timbalaning ngadhaw kepareng ambabarana ingkang sejati yo prajurit kabeh tak klumpukke dina iki nderekke marang tindak ingsun nggonku sawanane negara Ngastina nanging ora kanyono-nyono nggonku kepengin sumitran kalawan sinuwun Prabu Ngastina jebul tinemune kudu nganggo bebono kudu nganggo rupa kepareng paduka Gusti Kula Sanata kepareng hamba barana ingkang abdi yen ana negara Ngastina dina iki butuh wujude ya kuwi tumbal wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma mula kuwi aja wedi kangelan prajurit sebar ngalor ngidul ngetan ngulon golek ana wujuding kethek putih ingkang bisa tata jalma sapa ingkang bisa lan kasembadan bondo lawan kethek putih ingkang bisa tata jalma sayakti bakal gedhe ganjarane mekaten diwaji ya pancen mengkono menawi kula mekaten menapa sampun dados dawuh paduka badhe kula estaken lajeng pangapunten Prawadyakala benjang menapa pangapunten Prawadyakala benjang menapa ora kitang sambung obrol calon lintang mangkato dina iki nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik
tanpa kane yen tan doso Hamangku sang dia utomo nalindro mudo Romo-romo diwaku yang mabuntun sinun agar yo kagiat arah semana pun hingga ngabdi pun anoman dini batu kogusti kulo yang manduro hingga barang rawo wonten yang kendali soto diwaji lo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk mersani pun sinun meraputi yang agung bolo diwo jagat wasisan yang ubotur wayat bolo jagat yo kakang anoman gak tompo tiba sepodo-podo kabar ayo gak nang di bulan gawon dari pecerabaan kundolini sinun wis ora kurang prayoga prataku ning pertapan kendali soto dina samengko iki kakang mayangkara yayi mas katuran karaharjan yo kakang anoman slamet sowan ku aku aturke bekti marang resaning kakang mayangkara kula tampi dawah sami-sami janur gunung kadingaren dene jengan dika sinuwun mrabi manduro kebarang rawuh wonten ing kendali soto upami ingkang abdi pun anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diwiji kebarang amba barang ingkang sejati dhateng abdi pun anoman kakang anoman wonten timbalan menawi coba tak takoni wangsul ana ing mertidis riyih paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa nganti suwe kakang Anoman gonik urip ana ing alam padang sugeng ana ing jana luka wiwit Sang Prabu Ramawijaya nganti tekan saiki wis beda jaman ewadene kakang Anoman isa pinaringan yuswa panjang aku tak takon karo kakang Anoman kewajibane kakang Anoman kuwi apa kula kadawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu kadawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten wiwit sinuwun Ramawijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Ramawijaya ngantos sak mangke kula suwita dhateng negari Ndorowati suwita dhateng sinuwun Prabu Ndoroko Sang Prabu Sri Bathara Kresna ateges kula tetep dhateng kewajiban kula netepi dhateng sesanggemaning ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman kula tansah mudidaya hanjaki dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu ngono kakang Anoman iki kasinggihan mekaten nanging sabab apa dinono lelakon ing tumanduk ning Raja Ndorowati teko kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Raja Ndoroko yen mapunten jangan diku anak Prabu Mandura paring dawuh bilih wonten lampan ing tumanduk wonten Raja Ndorowati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa kakang Mayangkara dadi ruhanamu yang tawus ono sak condro itu ngelunggana yang gudur sama ngkwiki Yai Prabu Kresna ninggal Praja Ndorowati mongko rano baban ke mongondo yang sumin di panon kang tinumpuk malah Yai Prabu Ndorowati orang meling kelawan Nayoko Punggawa Ndorowati tindake menyangendi musura kurang-kurang belo diwongan yang kupo yang marang lenggain Yai Prabu Kresna parandine gagar wikar tenantu karyo kalbu ngerawake poro brahmono winasisimo sugotom yang poro nimbuno supaya angulari menyang dilenggah Yai Prabu Kresna marandine ingin katindake gagar wigar tenantuk karyo mula tumuli bolo dewa suwan ono kendali soto ingin sayakti marang bakal nanjih ke marang kakang Mayangkara yento pancen kakang Anoman kui rumeksa marang yuananing Sang Bathara Wisnu nanging sebab apa Wisnu mindran soko ing Ndorowati lah kok teko kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul tanggung jawabmu menyandi kakang Anoman
sikron teteng gayong ngakoso risori sikori sang romong doyopati ngong ono yak sokung jang romarani wil katak sini ngong iladal menopo istu mengatakan sini lho ora bakal ana jamak lumeneng ngatasé Bala Déwa matur duru kelawan Kakang Anoman. Mula Kang Sangga kuwi yen to dina samengke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Durawati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narindring Durawati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu nang dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula, kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pun dilenggahipun Sinuhun Prabu Durawati. Menawi sak mangke mboten pinanggih wonten ing jagat kelan ana kula badhe minggah wonten ing kayiwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para jawata nanging langkung prayogi menawi dipun upaya langrumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa. Tuwin indake suwiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandhatak kokean gunung tanpa guna ya budhal dina iki mudhun saka kendali soto. Ngupaya menyang ngendi dening Yai Prabu Kresna. Monggo kula dhelaken sinuwun madura. Lamun gatototan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya kalong krunanggono magawe gelari rawang wang trenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sowe takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ning tapel wates pertapan Kendali Soto takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigjo tumenggung Sumbang Surajigjo ya balik kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulanjaya. Singa Mulanjaya. Tambak Yudha, Tambak Yudha, Yuyudana. Yuyudana wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak lakune Ndarawati Bala Mara gaging aku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Soto. Ana wigati apa? Setyaki malah kepasang yugya katujuh kene. Dene lakune Ndarawati Bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae.
ning bareng tekan kene ketemu kawan kowe. Kuwi gatine opo? Ditawi dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kene ngupaya menyang ndi dununging kethek putih sing bisa tata jalmu. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke, lan aku iso mbantu kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo, kowe separo. Mula rasa dadak wigering-wiring lan aja nganti ana rasa tida-tida. Yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki. Kagiatri sang kapirang urinang kok kinempit kempit dosang reknaning bawono oh gugu karpi diwi wani ngerasani kalau kakang Anoman kedai buting bisa toto jalmu kui pandito ingin dari soto kadang gutuwo ya kui kakang Mayangkara lah yang pancen kui ngerti kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen weneno karo aku bakal entuk bebungah ingkang sak murwat karo Ratu Gustiku kena kowe bakal mbuntu karo kadangku sepuh ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki lho kok malah kowe sajae nantang karo aku oleh nomor ibanmu gateno gobokmu kae kadangku tuwa ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkae gunung Kendali Soto aja takon dosaku yang bakal ngelungake lawan kowe sak kadang lho wani ora sing tawedene apamu ora minggat sing arep tebak dadamu ning margane patimu sing olino prating lalis tumenggung sumbang sura cinjo Yeah.
Munyok putih. Melayu neng opo, sinuwun. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun petak mulus. Sarang kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Namo mugi andadosna ing kawuningan. Samangke Begawan Anoman ngamuk unggung sura tantoho nirbaya nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang buyang numbuk bentus gudel bingung. Kepelajar aji kalawan kadik daning Sang Mayangkara. Wah, candak kowe. Bombong ing galih. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Kocap wacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis kalabduk. Datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Iwadhe tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayit naning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigra nggigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara. Janggane dening Sang Kumbara Yaksa nalika semanten Sang Anoman kaget parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma sukma uncat saking raga ngambah halaman tol. Thank you.
Sedyaki mlayu-mlayu ya gini. Ih, kok Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kan gagangan Oman. Nanging katrenjuh Wadyabala ingkang ngayunaken dhateng Kakang Mayang kula inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang lulusipun pethak ngantos dados seperangan ya. Nalika semana pun Kakang nyurupi bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing kangit. Tak kira krai banteng karo macan jebul pin tinemune si Adi Bondo karo swijining Wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebabe apa? Saya tebian kula nyuwerbi wonten yaksa ingkang anggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebi saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendari Soto. Lho. Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten. Wae lah dalu karepe dhewe. Setyaki doya aku nek buta nek nganti ana apa-apa kuwi aku yo dituntut dening sapa wae. Gus. Sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempo. Endika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara. Ing ngabdipun Semar kula cumadung dawuh Den. Nggih Ndara. Ing ngabdipun Garing cumadung dawuh. Nggih dene ing ngabdipun Petro cumadung dawuh. Nggih Ndara ing ngabdipun Bagong ugi cumadung dawuh. Kakang Semar. Kula nampa sasmitaning Jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana telu Kakang Nayantaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngopo engko sprene kok isih katon peteng paningalku parang menyang endingku bakal nggayuh kanugrahan kasembadan lan nurani durung bisa dijagakake Kakang Semar. Semare kaden prayatna samurires eka bali kong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ampun kendhat nggone budidaya Ndara. Sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu. Aku kudu piye Kakang Semar? Mang tindak padus papan sing sepo sepi sepen. Budidaya ngulir budi ngasa kadewasan. Sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing Mang Joko nggih. Semare kadang prayitna semuriris. Apa ta Mir? Kok malah dengongok ki ngopo Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi ki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to Le. Mbantu pripun? Mbantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh iki gitu. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menengo wae tak puja tak sunti ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi panjangkaning Semar iki kasembadan Allah Garing Petruk lan kowe Bagong. Thank you.
maksudmu piye, Pak? Iko dadi aku bungkuk mengarep. Tanganku nglolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak lebori tangan melar. Tangan kok leboke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ra tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus. Iso dicanda dhewe bendina mung turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah ra penyakit to semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ra klakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarmu lah. Saiki kowe melayu wa. Nanti neng negara Ngastina. Piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, tumbak modar iki. Ora nek mati ora, ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Mengwaton iso ora. Wis kok distoke ngendikane bapak kowe. Ya wis. Nek nganti kok aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Ora usah kuwatir. Mlayu wa sing banter. Njujuke ning Taman Ngastina. Siap Sendika Ngastina kendhawu. Truk sikile aja dompo lho, ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep ya kowe terus telali. Hah? Telali. Woi, iya ning. Ah iya. Garing nanti garing buri dewi ya kok waduh aku edan ini aku untuk bolongan cilik banget ini wih sing sok ngerok jenggot lho tere apa? Sing sok ngerok jenggot silet wih oh mulai aku ambune teng-tengan ora bener aku kuat keling ambegan di romo lebok nonggon ke bolongan kuwi mah aku klepret yang ini kok pas saya kira. Eh saya mangkat lo jodoh kian omongan. Ayo mangkat jodoh kian yo. Ayo gong. Ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak, ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlaku kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangono pokoke karo gemermeng terus. Ya, miwo nengen ngono. Ya. Men ora tiba gajah mlaku e tiba. Lah wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni iwon nengen dadi aku men ora ketrikel ya mangkat ya gong wow Oh,
tataning kalangguan agelar pandhan muncar inom lur kekonang suram sorot etan badang Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Buya panglik kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun inggih ulun kemarin kula ngaturaken sembah semengga ing pangabekti kula unjuk iya ya sukma wicara ulun nampa akarya bombong tias ulun apa ta wigatine dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan nggih pale-pale menapa kula estunipun namung nanjiaken dateng kelampan ingkang sampun linampan dateng ing wayah pun Kresna bilih kula nampi sasmita Jawata bati matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka tiga wahyu pulung ratu bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sak mangke kula badhe nyuwun mriksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandiri dening wonten penganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan sok paduka Iwang Adi Pukulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumuruning wahyu menika Pukulun oh mastu nama sidam Kresna kula mentimbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa to sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wayu pulung ratu oncat saka kayuwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal dinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan lho lajeng pulung ratu wonten pundi ulun dhewe mbuh ya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi paniti sing Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wayu kaprajuritan paringna lawan kadang kita ing nunggul pawanang ya Jodipati siwer kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wayu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening si Arjuna nanging oncat saka kayuwangan mula gandheng oncating wayu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging wayu pulung ratu sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya padha ngupaya kang aran wayu pulung ratu sukma wicara gunjang ganjing langit kelap-lapatun klir kincang ing risang mawe gandrung ing menawi kula mekaten kula tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dateng jagat sing ati-ati para gagi tampan ana narayana
katine trane nganggo rapuh sataning bukiloring kanigara sageter kene donganing kong lirwuwu sing pini panco iki mayang koro inggih kasinggihan mekaten pulun kakoteko-teko wujud sukma manjing alamantara namung upadi wonten pun dilenggahipun pukulun teko ninggal negari Ndorowati anoman wonten timbalan yakti ngupaya itu muruning kanugrahan yakti wayu katentreman wis kasaliro dening panjenengan ingsun wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kelawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wayu pulau ratu kok isih oncat saka kayiwangan mulai anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkara ning jagat swawi kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandika duharing ingsun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggir sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sak mangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tapi pangendhalipun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman ya Sinuwun saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gurune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patengane sumbar pindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen wektu dina iki aku kudu mentolo karo kowe mergo sarana ditumbali ya kuwi kuandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Barawati bakal pinardawa kamulyane tumung kula bapa ngakoso Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata Ngastina arsa jumangkah anigas janganing Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedhatak ingkang mlebet beteng nenggi gajah ing dadosan saking sangya para panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samulasara Sang Anoman den gading konta nata Ngastina Prabu Duryudana
upama ora ana wujude gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku. Satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dipanggu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Juting duwi panggol aku lagi mlebu jroning taman Batobat ngerusak pepasren ing taman nabrak ya apa-apa gajah yang pancen kowe bisa tata jalma satataning titas lantah kowe ngaku sapa jenengmu Tru sapa jenenge Tru wis manut ade lumayan mau ndo nganggo jenenge ha iya ae takoni jenenge Bambang Bambang dengkulmu gajah kok jenenge Bambang ora sekarang rasro-sro ya Dewi Banowati atau Batobat iso guneman iso panjen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah kowe takon karo aku gajah alas piye gajah binggolo kowe gajah binggolo ya dasar para nyata. Oi Banowati, iya pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Batu-batuan, ngerti kowe? Ngerti wae, nang delok TV. Kowe bojone Duryudana? Iya pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. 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 Paham tak kok nang paman kene sayekti mung bakal ngadili karo kowe. Loh, Batu-batuan. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe ki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe ki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha to? Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Hah, kene Prameswari. Kenang apa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kowe kendho, kembene lobok, kembene Brataya kowe. Sing bener itu, lobok kembene kendho tapi. Lobok kembene kendho tapi. Kuwi arep kepiye kahanane? Kawula utawa wangen manita sak negara Ngastina? Hah? Ora Banowati, Banowati kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida warna. Menang to, Tru? Iya, iya. Sapa sing kena ku? Ayumu kuwi bakal sirna marga layu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep mawa kowe nang ngene kene. Terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu kuwi arep mung derajate abdi, neling nggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Ora kono apa kaya ngono kuwi. Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa Tru? Salya. Salya. Ndara Janaka kuwi dadi bojone Walasembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Wah. Tru. Meneng bae terus dunak-unake terus nganti mlayu Banowati ayo mlayu aja dijak ben kono mlayu dhewe aja ayo mlayu
Heh, kapok ora kowe tau nek kaya ngono kuwi. Kapok ora tau nek kaya ngono. Arep kowe landesan tresno, arep kowe landesan teteh bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Atakono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Durdana takon nganggo apa? Hah? Minta go wangun-wangun Durdana. Apa piye? Oh, Banowati, Banowati. Ayu kok ning dinggo lelemeran. Ayu kok ning dinggo. Wah, menungso macam apa kok? Ora wangun kowe manggon ning negara Astina. Nang alas kana manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbo. Wis omong-omong to. Iya, iya, iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Sembadra. Kok penyakit ora. Wagu kok nek carane kaya ngono wis pinter sondo langit ayu wae nganti lelemeran kaya ngene nek kelakonmu kaya ngono iki sing atondelke apa? Kelakonmu sing biasa kaya ngono iki ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kendaan kata-kata ya aku tuh. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba ya wis ben. Ning kacune tiba arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasah diambu ora. Wong ngono kok diambu ora. Banowati. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan mana kagih tampan ana iki paring ning sang asih prana ya sang iwang padha wenang iki wis pun kakang gowo wujudnya apa? Wahyu kaprajuritan Tampanana Werkudara. Sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula niki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngopo panjenengan sampun duru kaliyan kula lho aku goroh ngopo to Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun apa kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun ketinggal menawi sampun kasembadan gayu kanugrahan nanging kula ingkang dereng Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan kula kedah kados pundi Koko Prabu Batobat Dimas Janaka kene Dimas Janaka Batobat Dimas pun kakang doya-ya wujuding gajah pun kakang doya-ya wujuding dwi bangko Batobat Dimas Arjuna aku tulung ana Dimas lha kuwi sing entuk wahyu ngono kok Janaka
Wahyu Drambo. Wah, jelambong nih omongan gelece sampai naik dewi. Sanes menikah ingin kau aja, betul betul. Jadi kirim bukan apa toh? Lu yang main karapan kakang bo. Aku itu ya gajah, diunek-unek karo gajah, batobat gajah kok panggraitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe, batobat, ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami pirsa. Sampun malih kok wujudipun titah menungso, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ayo carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumrape panjenengan mboten tumrape kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe sang Banowati nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan mboten kenging cecaketan kalian priya laminipun kawan dosa dalu kawan dosa dinten panandhiri dipun marang Sang Arjuna ngrangkul ngayaning Sang Janaka oncat wahyu manjing angganing Janaka. Kula kok hadan kula kados mengantar menika kados pundi kok Prabu? Lho kene menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kegiatan pepres bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel kok. Panjenengan menika nuwun sewu kegedhen niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye iki? Apa dadak tak cethake to ya? Kegedhen niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka, unten dawuh. Janaka rasane piye? Kraos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Batobat, batobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh, ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan Wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbalipun ngaditine pikantuk Wahyu. Kamardikan ora, Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas. Dimas aku tulung ana, ya tulung ana. Kula tulung ndah wingking mriki. Dewi panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng roh aku kok njur noleh malah ngelungani gong. Hei ayo rono ayo rono si nuwun doro wati mesti diajar apa itu ngomong doro warku doro mesti diajar orang udah ngurah rarono rampung-rampung iya iya jagat di obadar ya jagat pangistunggoro weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajah. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Hmm? Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijrik wae. Oh, kok Rabu kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi? Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Kowe lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa?
Oya-oya Dewi Banowati, aku sing memalangi. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu? Wah, minggir wak, tendangane. Kosek ora entuk melu-melu. Wah, sing gedhe kok jero urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Atene permlek apa? Permlek, berkik, permlek, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandatak kok kian gunung sing tanpa guna yo dosa salin. Dosa salin ora. Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu. Siap. Madang. Ramadang. Semaput. Wah, karo biayi siji iki wis konangan. Sine ngarep dadi sirah sapa? Gong, eh. Kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene, kon rene, kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dintani angkutan ya ora, ora rene. Enten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka sing kene kok Semar ora rene iki mule iki mesti ra tanggo jawi terus. Ya jujur ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Endi bapak mung kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke ni rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan wahyu nggih to. Nek boten ngonten boten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono, Semar sing bisa mbudidaya. Matur nuwun Banowati, Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Hele. Yai Ratu tindak mriku. Ini saken dawuh. Matur, matur, ana apa to ya? Kok dateng soso. Nopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kok ora wonten gajah ing ngoyak-ngoyak dateng lho tumulika dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Kakang Prabu Ndarawati. Ora ono wong lanang liya sing nulungi karo kowe. Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Diar ngangan sing lanang. Kok mukaman. Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng lak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mung nang suwek malah saya ambo. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun derekaken kundur ingkang garwa. Diwawun suwi napa dereng nuri. Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara kok arep ngopo to ya? Baru hati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jang kae. Dudu mungsum. Sapa? Anoman Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kedhek putih ora dadi tumbal kuwe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Da
dasare kuwi sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane aduh mati ya. Ora gelem bali marang asal mula bukamu cetakun dosa aku ing bakal mula solo karo ah mati. Sama dangi jagat tumungu-mungu paning sak pucak ing bukir marbak bangsu mirat teneng soroting surya mekolan gunung gunung Wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ning negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sak sampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan nggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu pulung ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satu giling kanugrahan ingkang winastan Wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi Kalandara. Pak
pos petang ojono miang bandra sarworokmo ranggeng manik noro noro Prabanyo kang so mirat kenyaring teco sisiring tadet oh wimbo kekanda amre me tiuping maruto maruto mando paran mangambar kumat om Imang Agung
anggen jengan iku lenggah koko Prabu kekalih. Arjuna kok wis ora kurang penak, Yayi? Ya, Janaka, kaya wis ora kurang prayoga praktanipun Kakang. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, ya, kembar Nekula Sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, Nekula Sedewa ndak tampa. Orang liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan, Koko Prabu. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Andadosaken gugup guragaping manahipun ingkang rayipun Puntadewa, krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu, wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka mboten paring cecol ingkang saderengipun keparenga ingkang rayi ngamarta pun Dharma Kusuma. Nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati. Yayi, pane-pane menapa? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka ing Ndorowati tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya. Dene para Pandhawa tansah pinayungan kaharjaning Wang Mahanasa dene dungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka ing Ndorowati wale-wale menapa? Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampahanipun ingkang Raka ing Ndorowati, Yayi Prabu Puntadewa. Kadang kula ing amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Handra ingkang puspita rum. Kasiring samirana mri. Sekar kadung ngas kandanyo Mabeh raras renaning driya Prabu. Saestu andadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa, mongko ngemuti. Bilih para Pandhawa menika kula nuwun sewu bebasanipun ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Paduka Surya pepajaring para Pandhawa teka dinten sak mangke paduka paring dawuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Dukaka Prabu jimat semban kula wonten paridamel menapa dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu keparenga ambabaran ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Dharma Kusuma. Yayi, male-male menapa? Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman pelak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya.
mongko samun boten kirang-kirangan kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katinggalaken gagar wigar tanantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka sare narite sesemek ron raja mala abebantal boto sarembak nampi sasmitaning jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ngaraka ing Ndarawati Yai Prabu Darmakusuma. Nuwun sewu Yai. Boten marabarab pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten. Nanging sangat boten nginten. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta wigatosipun Kresna dene sowan dhateng negari Mandura niatipun badhe nganti dhateng raka ing Mandura. Supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Ndarawati ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sangat boten nginten. Bilih negari Ndarawati ke Taman Pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun boten kirang-kirang Yai prabangeripun budidaya parandene samudaya ingkang katindhaken boten pikantuk kepadhang. Yai ngemuti sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi bebendu Yai Prabu Kresna ingkang saged ngudhari lelampahanipun para Pandhawa. Milantawisipun Ndarawati lan Ngawarta menika sampun kalih kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila sro sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Yai Prabu keparenga suka sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yai. Koko Prabu ngemuti bilih Pandhawa menika mboten namung kula piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika uga piranganipun para Pandhawa menawi dipun keparengaken kula badhe tetarosen langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi Yai Werkudara barep kakang kuwi piye monggo penemune Syadi babakan pengendikaning Koko Prabu Ndarawati yen panjen Pandhawa dadi sarana waluyaning projing Ndarawati najan Werkudara mbok dawi munggah gunung medhun jurang aku ora bakal wegah waton dadi sarana padhang lakoning Kresna kakangku semanten ugi kula Koko Prabu najan bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu najan kula kadawan beto barang ing awrat kulo sagah nglampahi waton dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Nggih, semanten ugi najan kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kulo mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja ing Ndarawati Koko Prabu ngamarta. Koko Prabu mesti kemawon maduka Kanjeng Koko Prabu midanget kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening Puntadewa sak kadang kadeyan supados dados sarana waluyanipun projing Ndarawati Koko Prabu. Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten ingkang raka badhe ambabaraken menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa estunipun Pandhawa mboten perlu nilar dhateng negari Ngamarta krana sasmitaning jawata ing sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya negari Ndarawati saged wangsul padhang kados wingiuni menawi paduka Yai Prabu maringaken ngampil nggih menika saka negari Ngamarta ing winastan pustaka jamus kelima sada badhe kula boyong dhateng negari Ndarawati kinarya tumbal wadaling projing Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Ratune Ratu Tama Padipati Linoe Pranayaka Tiasraharjo Anagare becik-becik Parandene tandati taliasing kala bendu
malah bangkit makin andotro rupi tukang reribeti tidemat dan yang pasal karena gunung garing amarto nalika semantan sampe mijangatakan pangandhanipun nata ing Amarta miwah nata ing Durawati tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis dupi midhangar sabdanipun ing Loka ing Durawati saknalika kendel nata ing Amarta datan mubah datan musik nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur jarma ganten wardu jarma keca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping mriku sebahan bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rukur kakek gajah medhun saka mandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel utusanipun Ki Lurah Semar Badranaya nengge putra Kinasih Karang Kadempel Ki Lurah Petruk Kantong Bolong Miwah Ki Lurah Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindha Santa Metarang Anak Karya Cingak Kang Samya Mulat dadosaken kaget nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma
Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kamgeng hawi toto denceng denjengan hong koko rabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu Yayi najan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih abdi paduka piyambak mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta keparengane bali dateng sowanipun Petruk kantong bolong Yayi Samyaji Koko Prabu pinarak lenggah sekeco kula dianggangu dateng sowanipun panakawan Petruk iya kula semanggaken panakawan padha harjo sapraptamu ana ing Projeng Ngamarta panakawan Petruk nun amit pasang kalimantabe tinebene ing ladune dumawaing nawang tuwang sinuwun linempatno ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung bangang sami wilujeng sowan kula nir ing sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta panakawan Petruk gak tampa ora liwat pangestuning Suntampanana kula pun dienggo jimat paripindayana ing kasantosan karo sapa Petruk nggih kali adhi kula Bagong panakawan Bagong padha rajo sapraptamu tansah pinayongan ing kawidadan ning sambi kala keparenga kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabekti kula kunjo sinuwun iya ya Bagong dak tampa ora liwat pangestu Kutampanana kula pun dinggo jimat paribeh lan nyuwun pangapunten ingkang kathah iya Bagong gandheng menika Bapak Bupati sampun rawuh kalau wau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju mengkono Bagong nggih mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia menawi wonten lepatipun atur kula diagung pangaksami pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Iya Bagong kaya ora dadi ngopo. Sumangga.
Satu, dua, dua. Selamat datang kepada Bapak Bupati Kota Baru beserta rombongan di Desa Sukamaju, Kecamatan Kelumpang Selatan. Marilah kita dengarkan sambutan dari Bapak Bupati Kota Baru sekaligus nantinya penandatanganan prasasti peresmian gedung kantor Desa Sukamaju. Kepada Bapak Haji Said Jafar Alaidrus SH, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok jawabnya lebih lemes daripada saya gitu. Sedangkan saya naik sepi tadi ngebut-ngebut gitu. Tadi saya mau naik ojek juga dari pantai situ. Begitu saya mau naik ojek, tahu-tahu mobil sudah datang. Saya ulangi lagi kembali, karena kita setiap orang memberikan salam, wajib hukumnya kita harus nyaring-nyaring untuk salamnya, menjawabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang kami muliakan para habaib, para ahli ulama, para tokoh agama dan tokoh masyarakat yang berhadir pada kesempatan ini yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat kami kepada Bapak semua. Yang saya hormati Kepala Satuan Kerja Perangkat Daerah yang berhadir pada kesempatan ini, yang saya hormati Camat Forum Koordinasi Pimpinan Kecamatan Camat Kelumpang Selatan, juga ada Camat Kelumpang Barat tadi yang berhadir juga. Ada Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Juga terkhusus kita hormati dan kita banggakan dan kita sayangi semua, Bapak Kepala Desa Sukamaju. Alhamdulillah, terima kasih undangannya. Pertama-tama kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena kebetulan juga kami ada tamu di Kota Baru. Jadi yang kami harus layani dulu, habis selesai kami layani bersama, makan bersama di Siring, baru saya langsung turun dari pelabuhan untuk naik speed menyeberang kemari. Alhamdulillah, selawat dan salam kita aturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan para sahabatnya sampai di omil akhir zaman. Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan ini tentu kita tujuan adalah untuk peresmian kantor atau gedung Desa Sukamaju. Dan tentunya dengan berharap dengan melihat kantor dan gedung Desa Sukamaju ini, tentunya saya melihat ini belum saya masuk, baru dari luar aja ini sudah kantor desa termegah di Kabupaten Kota Baru. Tepuk tangan dulu Bapak sekalian semua. Dan mudah-mudahan dengan Desa Sukamaju ini sesuai dengan namanya, maju terus. Dan insya Allah jalannya juga nanti sudah maju juga, karena jalannya sekarang ini lagi saya lelang. Mudah-mudahan nanti siapa yang pemenangnya
Akhirnya jalan bapak diaspal lagi mulai dari dalam, terus keluar. Kalau dulu kita mau aspal jalan sampai keluar, tapi bapak kepala desa tidak mau diaspal. Betul? Betul? Nah, maka saya tidak mengaspal karena bapak kepala desanya tidak mau dias. Alhamdulillah, tapi dengan